Halo sahabatku semuanya, ini di pagi hari ini melihat tanaman kacang ya sahabatku. Tanaman kacang di pagi hari ini habis kehujanan ya sahabatku semuanya. Ini habis kehujanan ya. Udah 2 hari alhamdulillah hujan, jadi nggak sampai nyiramin asdi unu ya. Ya ini bekas-bekasnya nih, bekasnya air hujan sahabatku semuanya. Tadi malam juga hujan. Nah, ini sudah berbunga ya ta. Yang sering saya bagikan video kemarin ya sahabat semuanya. Ini kondisi di pagi hari ini seperti ini sahabat semuanya. Ternyata kacang bisa tidur loh sahabat semua. Nah, yang sudah bangun ya, yang sudah bangun seperti ini. Ini kalau ini yang bangkong ya toh. Nah, ini kan sik turu to bolo. Ternyata ki apa kaya putri malu lho bolo, kaya tanaman putri malu ki lek sir apa ngarane ki sik turu niki mengkeret ngono, minclup ngono lho. Nah, seperti iku lho bolo. Nah, nek sing wis tangi ngono ki sing wis tangi bolo. Nah, ide kreatif ya. Iki tanpa pupuk lho bolo ya. Terus iki nek iki bolo, ngene iki kudu didelok. Regane apa? Enek ulere bolo. Nah, iki enek ulere ngene iki biasane. Iki lho ulere. Ulere bolo. Nah, niki enek ulere bolo. Nah, mbah nyantile mlayu ngono. Bolo. Seharusnya iki dianu bolo, disemproti ya seharusnya ya. Ya iki sing wis bangun. Dadi lek enek sinar matahari tangi. Lah engko sore tak sepile sing iku bolo, wayah turu ya, surup-surup ya. Tak sepile. Ternyata tanaman bisa tidur ya iki. Kalau kayak daun singkong, kayak daun iku apa ngarane iki? Telur lambat, kayak ndak gelem turu kuwi, mbuh turune piye bentuke ndak ngerti rek. Kacang ya, kacang tanah. Kacang tanah kuwi iso turu. Nah, sing wis ngerti komen-komeno ya, sapa sing ora percaya komen-komeno. Engko tak sepile sing turune. Nah, iki kan sik esuk wis tangi bolo. Iki bayeme tak pindah wingi kan ning kono kae tak pindah ya wis mulai tangi to. Nah, wingi sing gosong-gosong. Nah, iki sing kecil-kecil ya. Iki sing kecil-kecil. Iki sing langsung pasire tak beruk ning ngene iki bolo. Tak beruk ning ngene iki pasire. Bolo. Nah, ini bolo. Nah, iki sing pasire saka tak bruk ngono ae karo sing pasir diadahi sama-sama ndak kathek pupuk belas iki sore nek pupuk-pupuke. Bentuk kaya ngopo. Nah, yes. Nah, iki sing didekek ning tanah ya to. Mosok kena kok delok. Iki sing didekek ning tanah, solek panen tak video maneh ya. Bedane ngene iki bolo. Ya hampir ndak ana bedane sih. Cuma engko isine piye iki bentuke kan ngerti. Nah, iki karo iki bareng bolo. Cuma iki yo ngene iki bolo. Ndak kaya ndak lemu ngono to ning tanah iki. Beda to. Terus iki ning tanah cuma gembur. Rada enek pasire, dikeki rada enek pasire. Lah iki sing iki tanah nyel. Ya, tanah nyel kuwi bolo. Iki delok kuwi, iki sing wingi ya dikeki ya enek pupuke iki, lek sing iki enek pupuke bolo. Iki ya kacang tapi enek pupuke. Nah, iki lek arep ndelok isi orane piye iki ya tukir-ukir bolo. Lek iki urung suwi bolo. Iki jeweru iki bolo. Nah, iki dikeki pupuk ngono bolo. Pupuk ngono kuwi mediane tanam. Ya. Lah wis padha tangi bolo. Nah, iki ndak padha ini lek sing ning kolibet ya, ning kolibet pasir ki serata racak ya to bolo. Nah, bedane ngono bolo lek dikekne ning apa?
pasir, dikai ning pasir ki iso rata racak. Racak nah. Iso racak. Tapi lek ning tanah yang ini ki bolo. Contone ning tanah iki ana sing cilik nguncluk ngene iki. To, bunga ndek akeh. Lek sing mau mekar ngene iki, gitu. Iki mekar ngene iki. Nah, beda iki sing urung ditanduri kuwi. Lho, iki arep takon kanca-kancaku kabeh iki lek pasir ginandur Lombok iki piye bolo komen-komeno. Di media pasir ditanamin cabe opo subur ya. Tak njajal mengko lek wis oleh cabe wine cabe tak kayak cabe berapa ngono ya. Wah, justice tenan. Nah, ada media tanam pakai pasir ya di pagi hari. Kondisi di pagi hari ini tas kudanan ngono bolo apa. Iki tas kudanan. Kaya ngene iki bolo. Nah, iki jaine ndak dadi wingi. Iki dipancali anu kucing iki. Pancali kali nae kaya ngene bolo. Nah, kuwi ngono bolo. Oke, ya matur suwun ya, siapa ke semuanya.